Paham ya? Siap batir-batir? Siap. Anu siap no? Yo, topeng monyet. Dados. Ayo Rip, joget dadi monyet Rip. Dulur-dulur. Jare Charles Robert Darwin, ilmuwan sekan Australia, mengatakan bahwa menungsa kuwi jarene asale saka monyet. Tapi menungsa diparingi akal supaya bisa mbedakaken ndi sing bener ndi sing salah. Mulane dulur-dulur, aja pada tiru monyet. Ayo Rip, jogetnya kayak monyet Rip. Nah, kayak monyet. Beci ketitik ala ketara serakah sifat si monyet angger mangan coprat capret batire rapat daduman karepe kabeh dicarah raya mulane ya dulur-dulur mulane ya cakwir-cakwir aja pada tiru monyet angger godhong iwak gati suket godhong iwak gati kambing kucing dipangan wong ai senajan jarene Darwin asale monyet tapi diparingi akal becik ketitik ala ketara serakah sifat si monyet angger mangan coprat capret batire rapat daduman karepe kabeh dijarah raya mulane ya dulur-dulur mulane ya cakwir-cakwir aja pada tiru monyet angger kambing mangane suket godhong angger kucing mangane iwak daging angger godhong iwak daging suket godhong iwak daging kambing kucing dipangan wong teng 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 topeng monyet gaweane nyeret-nyeret nyet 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 monyet topeng watu pasir rasane tongseng ana monyet topenge wong topeng ucul katon monyetnya topeng ucul katon
topeng monyet. Ya, monggo lenggah sinden-sinden Mas Urin, terima kasih. Lanjut kae. Raden Sasramurti wis ngadang-adang wis ngalang-alangi Raden Cakradewa. Ayo budal kabeh. Aladra Batur ingsun Raden Sasramuti wangunane kae santrine Pondok Pesantren Duku Pakuan Si Cakradewa repan ngalang-ngalangi siasat Sasramurti nggulingaken Baginda Ayodhyapura. Aladra Batur dialang-alangi Si Cakradewa pateni Cakradewa lubit kalawan slendeng. Kiprah sang Sasramurti kang digdaya lir bendrong candrane. Batur pasir wajah kumpul. Inggih.